blegegek kugek sak dulito emel emel anak anung anindito bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa boleh nolo garing padha rajo sak praptamu nolo garing anakku mbarep cah bagus. Sawetara kowe sowan ana ing Karang Kadempel. Dole. Nonamit pasang Kalimantan bi tinepihna ing lodone dumeweng tawang tuwang. Kanjeng Rama. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangaming pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula. Rama Semar inggih Rama Badranaya. Ayo ya tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Le. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan Kanjeng Rama. Prayogakno nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nolowi Gareng. Iya, iya. Petruk padha rajo sak praptamu. Pangestunipun Bapak Wilujeng bekti kula kunjuk, Pak. Iya Petruk tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Tole kula pun dienggo jimat paripih dayanana ing kasantosan paring pangestunipun Bapak Wilujeng nereng sambikala ayam lho bar ayah kok ayam ayah dadi atlet yo lempar lembing apa kok lempar lembing ora sumuk, Pak. Ya iso ora apa-apa. Neng kene pancen tak gawe kepenak. Kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku? Tata kramamu ora mbok tinggal. Bagong. Nggih, Bapak. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi wisanipun ingkang putra pun Bagong, Bapak. Ya. Ngene ya, Dole. Mesthi wae kowe kaget. Apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ana ing Karang Kadempel. Kejut raos sing manah kula, Pak. Daya-daya kula ngampiri Petruk tumuli kula sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nyadong timbalanipun Bapak Semar. Wonten menapa Bapak kok nglempakaken dhateng para putra sedaya? Menawi kepareng kawedharing kathah tu wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping para tetangga lan para kawula padukan Karang Kadempel monggo kula dherekaken manjing salebeting Bali Wisma pepanggihan Catur Netra kelawan Kang Putra Punala Garing. Semanten ugi kula, Pak. Nyadung dawuh Bapak badhe paring timbalan dawuh menapa kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Semanten ugi kula, Pak. Bapak gadah niat menapa? Menapa badhe ngendikaken piweling-piweling ingkang terakhir? Gong tak tonyo lho. Bapak iki urung apa-apa kok wis diomongke piweling sing terakhir. Ambok menawa bapak iki wis tuwa kok. Keparang Kang Putra pun Bagong cuma dong dawuh, Pak. Wonten menapa wigatosipun Bapak Semar? Dorodo maju le padha sowan. Iki wigati tumrap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wigati pribadiku ora ning ya ngembet marang kawula sak desa Karang Kadempel kene. Mula rada maju nggon musowan Nala Garing. Nun nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Andra ingkang Puswito rum kasiling samirana mrih Sekar Gadung Kungas
gandanya ing maweh raras renaning driya ong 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 ing nolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bongo. Bangga kok bongo. Bangga. Dene aku minangka dadi pengareping desa Karangkadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur. Desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku. Padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ing Karangkadempel. Tak jaluk kanthi banget apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budayan wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine ning bombong tok ki ora cukup seneng tok ki ora cukup kanggo njogo sing wis diparingake dening pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karangkadempel kudu mekar semono uga papan-papan wisata ora ngemongake wisata ingkang sumadi-madi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karangkadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karangkadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit tas sepatu lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang. Lah kuwi eneng pundake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karangkadempel. Aja dinia, aja padha regejegan, tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine. Ning akhir-akhir iki wah, Semar kena omong ora nganggo basa sastra barang. Sastra sapa? Saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastronan. Sing baku kawula iki ngerti, penonton iki paham. Oh nggih. Akhir-akhir iki kok wisatawan, Wirataya. Wisatawan kok. Para-para sing padha rawuh ana ing Karangkadempel kok katon sudo. Iki jane eneng apa nolo gareng Petruk Bagong kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa eneng masalah apa moro gage matura kene aku matur Bagong ku kena imbase lho Pak mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong ning nek bapak kersane aku matur ya ora apa-apa aku tak matur ah piye mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi
durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono ki akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggulawenthahing para kawula mbudidaya mujudake ketrampilan tangan kaya to lan liyane padha karo kene. Ning kono-kono ki pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa iki mesti padha diparingi dhuwit. Ngono lho. Dadi padha betah tekan kono tekono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ana uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak to, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha gawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa. Ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi janjane awake dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga di ratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik Mir. Mau ayah kok saiki Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning gon-gon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik. Sopir bis sing gawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rezeki iki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono, ora mung kowe tok sing kapitunan, ning tangga teparus anak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi paringi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang, kabeh tekan kene kabeh, dodolan kabeh, kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tandane lho, rezeki iki nek malak sudane cepet, Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Ini nek rezeki kowe ora malak, diratake karo tangga teparu, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nampa rezeki kuwi. Wo, arep mung entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg, tinimbane akeh ming sepisan, pilih endi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Ah, nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun, marsinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha to. Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Lin dodo kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawi setunggalan ki apa wae wis to, Gong. Sing bagot, sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malah. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kowe entuk rezeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh, ya, Tru. Ha iya, wis saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Ah, syukur nek wis ana siji sing diudari angka loro babudaya. Babudaya kuwi ya kudu dijaga, mergo iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya diniya. Gareng wingi wis gelem jathil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jathilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jathilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jathilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang iki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong delok wayang iki nek tenan-tenan li delok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus. Wong Jawa ki kebak sasmita. Ora kok coblaka. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggon endi, alane nggon apa. Kuwi ayo padha diunceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono? Sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Ha, uteke wis kualik.
Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu ning omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya ning negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik, iket iki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput ning ngono apa? Kowe kelingan ora? Hmm? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Jeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih warek mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, diisi tuh langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngregano budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang, kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Hm? Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong iki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedhang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul, kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu kuwi ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresno budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki mung kurban kok. Gareng iki ora salah kok arti kampleng ora. Sengit aku, mulane saiki kok sing teko latihan jadian kok kurang siji iki bol gareng iki to. Kowe iki apa lho, reng dadi celeng. Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nen, trampil amun joget mulo aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kuwi iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasane Gusti yang karya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya. Ya ta? Heeh. Ngono lho bener. Bagong ki arep wong kucruk ngene iki malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo ta, ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki nduwe jati diri. Iki budayamu kok arep ogre-ogre. Lah, nek wis kowe eling saya aku tak omong, nggih Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun menah. Sengit tau anggure titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale iki cukup. Sik to, Kang, kose. Kose. Aja nesane susih. Ku kok njur cicit-cicit bangun cicit bangun. Ah, jian wis ngatimo iki karepe piye to ya? Ngatimo iso apa? Kae bakule tas pojokan kae wong sing blegentong dhewe pancen. Wanto. Ha iya. Cicit-cicit bangun bangun. Semar iki nganti kesel aku iki mbaya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Heeh. Mergo mung bungan bangun. Ngladeni para penonton iki kudu beda, kudu beda. Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek ya ngene lho, Gong. Malah justru kuwi dadi bab pamecut tumraping kowe. Kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Ngono nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Bangun Desa. Ngono kuwi terus cok jejerke beda. Ora ana tokoh-tokohe sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Ene. Ngomong e kan iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Piai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresno ora lho. Ha iya. Kabeh iki semanjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iki ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni iki ngene iki, Tru. Oh.
Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ana ing manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya. Ye. Yo. Apa si Wanto ae dicor. Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Ha, aja. Dideke ra jamak-jamak. Eh, kok sik e? Bangun ku ki ya mung sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayo to. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe ki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karo kunan. Desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngopo ora? Ayo bantu Bapak, kowe wedi, Reng. Sakrit. Kowe. Sing setengah arit ditibake ning Karang Kademel, setengah arit kaya ing omahmu. Nggo apa? Guru ki kowe. Ya, karaku kok sia-sia ki ngapa tegang ora? Aku iri ya karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Eh, dan tenan kowe iki. Ngene kat suwe-suwe. Ha wis ben ora apa-apa. Ha iya. Ah, semana gareng iki. Wah, gue remuk awake karepmu. Ya wis ben wae iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikaei jaket, Reng? Karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane, jaket kok uran U. Apa kok jaket kok uran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, eh aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe in iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karang Kademel kene iki ora ketamung sedhela ketunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Darawati sing kagungan. Eh iya. Anakku telu sing saguh rono sapa? Waduh, aku nek tekan ngadu-adu iki awakku dadaku sesek e, Pak. Petro piye, Petro? Sikilku iki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Eh, Bagong apa? Aku iki mah gejala bisu e, Pak. Oh, gejala bisu kok iso omong ini? Gejala bisu iki penyakit iki aku tak takon karo kowe. Rumangsaku kok ora omongane kok sarwa. Eh, siji Sekar Wijaya Kesuma. Loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka telu ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugoro. Telung pusaka utawa papat cacahe kuwi dianu gawanen supaya prapta ning Karang Kademel lenggah sawetara ning Karang Kademel. Nek telu kuwi iso rawuh ning Karang Kademel, ah pambangunan desa iki bakal rancak nolo garing. Si jemtroning pasewakan wadyogong tanpa sabawa. Kaprapan tening sang nalendra tama mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras
Ong Ong dereng ngantos paripos sami Balwacana kasaru geger njaba sami alok yen tono priagung rawuh sinten ing kemparung prapting wonten ing padukan karang kadempel minggah madaning pendhapi padukan menika to warnani lancur-lancur Pandhawa kapandhekan Bambang Antasena Raden Garukaca Raden Hanantarja Raden Abimanyu Raden Irawan miwah Raden Wisanggeni Akarya Cingak Kang Samya Mulat Ala kok ting gruduk tak kira kawula karang kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene nala gareng waduh Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Abimanyu Ndara Garukaca Ndara Antarja truk padha rawuh mrene wah gong lho iki lho rasa tresnani ndara-ndara ro bapak Ndara Wisanggeni Ndara Antarja Ndara Garukaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja tekan kene ketuane mesti ngarep dhewe ya truk cilik ning gleleng ha iya ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kuwi nggih Kakang Antasena Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu krana nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kuwi ora. Ku krungu, Gong. Ah, krungu ora apa-apa. Wilujeng Den, Siwa Semar slamet tek aku. Bektiku katur ya, Wong. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bekti katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatut Kaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti Ndara Abimanyu kula tampi Siwa Ismaya aku ngaturke bekti Ndara Antarja kula tampi Nala Gareng slamet mangestunipun Ndara Wilujeng slamet kele tekle piye rek jane ya ora trima atiku aning bose ha iya wis ora apa-apa Wilujeng Ndara Antasena bekti kula konjuk ya tak tampa rek Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Kancaca, nulo garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nulo garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk, ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih, Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena, ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Garukaca, ya Petruk pangestuku Tampanana. Nggih. Ndara Abimanyu, ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja, ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe, Gong. Ndara-ndara kula, kula idem. Lho. Kok ming idem, kakehan cangkem, Truk. Meman-meman sing nggo nyambut gawe terus e. Awe iki rumahmu swara kok di meman-meman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula sampa. Wis. Ngawur. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar. Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndara? Sampeyan ngimpi napa, Ndara? Dek kapan den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin aku terus. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modho-modho ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku, Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Karo Kakang Abimanyu Prapta ning Karang Kadempel. Sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar. Dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwanaya Antaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanghiwang rembulan wa. Weh. Piye kowe? Semar mangku dek wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa ya maksud e?
mangku sanggi wang rembulan. Wah, rungu aku kok mangku dek wulan yang kue. Wah, langsung pemburu aku. Ayo yang rembulan kok dek wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggi wang rembulan wekasan salirane kakang Antasena, kakang Garwaca, kakang Antareja, kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumuli aku suwan ora ing randu Gumbala nglumpuke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit suwan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesthi aku bakal sak biantu karo Siwana Yantaka wae. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Wong aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Garing Petruk Bagong ora gelem dikongkon. Mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasé dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sago kok Pak Ming aku ngandake nek sikilku kuwi balas barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nang ndi, Pak? Sendika Jawa, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, asem e. Ora kompak Semar karo aku, Pak, plotroke katoke. Aja gong. Wong mbak karo bapakne arep diplotroke katoke. Taboki bokonge manggel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu ingkang budal golek syarat, wo, aku ingkang golek syarate supaya kalaksanan pambangunaning desa Siwana Yantaka. Ah, lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Lima Sada, telu pusaka Mandura, loro cacahe Kiai Nenggala, Kiai Arugoro. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidom, rasa kuwatir. Aku rukuwe ning Dorowati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa kuwi aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi, lha witena. Mungsuhmu nek wani karo wong Dorowati, Aman Setyaki lho. Aku iki ra wedi rumak cilik. Aku iki ra wedi, aku rasa-rasa iki ra wedi kok. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungakna, Truk. Truk, rungake. Wah, metentreng juan ora. Nggih, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki wedine karo Suwanto. Aku gamanmu ya apa? Weh, untuk wis ra ono kabeh. Tak mut. Mesti risi. Wih, mengko didum. Lah terus sing ning Amarta? Sing ning Amarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para wong den Pandhawa. Sopo? Kakang Garwaca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garwaca karo Kakang Abimanyu. Ho, iki rak anak emas. Nganggri suwan negara Amarta. Wo. Wo. Wo, Pandhawa lilih kabeh. Weh lah cocok, cocok. Lah terus sing ning Mandura? Sing ning Mandura Kakang Antareja. Ora ana kancane. Ben di kancane Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Ning awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Bala dewa e, Truk. Nek nganti kosongan merana ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mlek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku lusi asikilku asam urat kok. Gareng wae. Lho, iki tangane tikle mibrape kira sikile becik kon tekan mendro ya manalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antareja piyambak mawon. Nggih, Den. Kendel lho nika. Tenan luwane dindi dhewe wani ngeden nggih.
ya saura-urane ana kanca, mongko kanca sing tak cocok iki mung kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan nek carane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu sago, kudu sago. Eh, lah nek ngoten kula mung kari manut mawon to, Ro. Ing rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal ong ram kang tumingal dendeng saingga praja ong praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni dumrajak tanpa laraban. Gawe kaget. Lah kok karang kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa ya, Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuan, Gong, kasepuan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu kuwi. Begawan Durna. Heeh. Patih Sengkuni mau kita ayo melu mlebu bareng karo anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong iki nang geras tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Truk. Wis ben dibagekke ro Bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Eh penemban wilujeng. Ah, gandhok mlegudug suwaru gembol sumarante, sumarante. Ya ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku tampan ana ya Semar. Eh kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nolak Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. No nggih, sangat anggen kalau muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kalu kok mboten nite kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih, ampun. Ngampunten lho ming nyuwun pirsa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngampunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya, Eyang. Iya ya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuh, Eyang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku tampan ana. Eyang Penemban, bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku tampan ana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat, Eyang. Bekti kula kunjuk, Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, radio ora permana nggo mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku tampan ana, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku tampan ana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepura nyata. Pangestuku tampan ana Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang kula nyuwun bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih. Bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku tampan ana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Heeh. Dadi ora nek dinggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Iki kaya gantul kaca kaya kantor jahe berarti kaya selamper tak terlalu oh iya wah mulanya kaya pokok comotornya digantulkan yang dodoknya kok dinai rantai kaya itu naik orang permonor sopo-sopo terus dipasang eh penemban enten apa rawo konten yang Karang Kadempel iki ngene ya Semar perantaku yang Karang Kadempel kuih sepisan tilik marang kayuanan yang kulo wargamu lana-lanamu kabeh poro ponokawan dan itu ngap engkoloro. Praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nang aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarito anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Eh nyumpena pancen kepara nyata. Lah sumpenanipun babakan menapa?
nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to pitung dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sanghyang Rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun monggo kula aturi ngasta Rembulan menika Sanghyang Candra menika wonten negari Ngastina menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina tumule dawuh karo aku supaya sawana ning aran kadempel ingkang wigati Semar ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Gur Ngastina lan kowe kudu iso jlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana apa yang mbok caosake marang Ratu Ngastina mergo tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ing mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe yen kowe saguh ayo mangkat ning yen kowe ora saguh sebab e apa mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iki amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Eh gampang Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Wela. Ha iki ana nom-noman pendhang iki nggo ngapa? Teng pendhang iki. Gus. Kuwi go karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Nanging kon Jata si Durna e. Sagung nggih, Den. Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago tandara Antasena. Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kusik, kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sewane Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebab e apa. Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur ning no. Sak arepku ora ngopo-ngopo diwarahi. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah iki kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok yo yo. Eh, sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Eh, tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki. Lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah Hyang Mahanasa. Monggo syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar. Pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela. Ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun. Kawontenanipun ngados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Ming kuwi cukup menek rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon momong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya monggo. Aja ming yutan yen perlu miliar. Aja ming miliar yen perlu triliun. Kowe kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki iso mbangun pendopo.
iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu sebentina ora ming sego jagung, ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem suwan ana Ngastina. Nanging nek ora gelem suwan ana negara Ngastina, Semar ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Lha ngopo kelakon aku urudo peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe karo anak-anak Pandhawa. Apa bakep nek aku wis ana anak-anak Pandhawa aku wedi karo kowe? Aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudo paripeksa Nayantaka. Ngandel ora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metendeng, Pak. Ayo metendeng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metendeng keleke pas rai. Wis tak semprot. Ndandurna? Loh, iki Bakong. Heeh. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Semana nek tekan negara Ngastina jeng mangkae pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tau wae Semar niku mata duiten. Sampeyan tau ngerti lho, Semar niku teng budi-budi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wis dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wis disangoni ora gelem. Apike Semar teng riki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggape bapak kula niku mata duiten wae piye? Nang bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh ten negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan inggih menika mbangun desa mongko syarate angel syarate kudu digayuh nek bapak ninggalke desane ten negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah edian Bagong kata-katane ampek meneng sik Antasena. Wah Pak Totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna, bolone Durna, bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nun ngapunten iki lagi serius sampun di ampun dikisruh omongan kula. Halo? Terus sampean kok dadi nek panjenengan kok ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak rudo paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa we wedi karo aku apa meneh mung bayi-bayi putu-putuku anak-anak Pandhawa aku ora wedi. Nun sewu lho mulutmu harimaumu kowe nek omong nganggo dipikir ngaten nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampeyanake dhewe nek sampean ngendika sampeyanake dhewe ngrekoso urip sampean teng negok teng Karang Kadempel terus kowe arep ngapa. Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Bagawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku mergo kula wani penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergo nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gom. Kuwi rapisan rapi ndu mesti gawe masalah kaya ngono. Gom. Kuwi apa itu? Mbok wis kemundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kuwi goblok bener kok goblok piye. Lah iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padhake. Terus kok bar timbukan kilang kilongar ngopo iki? Wah, ternyata dijaluk nes dite. Ha iya.
Engko mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggong-ganggong. Lah nek ngono kowe wani karo Bagan Durna, sing tak wedani apamu? Bagong, gandeng aku tanggung bengok wis cengcengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, metu Jawa. Ora bakal wedi ayo. Ayo. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana apa, Pak? Sak ngerti ku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani e. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kuwi arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to. Bantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nak pancen bantu niku sampeyan kudu sagung ngundurke Kurawa. Kusik. Aku bantu le mbangun lho, ora ana bantu perkara liyane. Diar wera. Nek Siwa Semar bangun desa aku bantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara ro pepundhenku Kurawa. Ya ya ora masalah wong aku ya ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya majuran kuwi. Kaya inspektur rasane. Darantasena opo, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Lah terus fungsine kula nantang Durna niku mau? Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke, oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Dene gadut kacang. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngentutke mung kula. Petruk ora wani tekan kawah, ba. Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kok kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garkaca njedhul saka kawah niku mung kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Kamarta. Karang Kademel niku ke bawah keperintah negari pundi? Kamarta. Karang Kademel ajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mesthine aku ngayomi. Mesthine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula ali bapak ali Petro ali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung babagi perkara Karang Kademel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Diar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Tru? Asem e. Ndaran Tarjo? Piye? Saman nggih mboten purung nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok cok bloko banget ta iki? Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bagong. Ndara Bimanyu sayangku cintaku. Ndara Bimanyu. Opo, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso mbantu 150 bab. Kok tekan dhuwit ta iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye.
kadang-kadang kudu ora mbilani, nek aku mbilani mesti aku dijuthak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Juga kaya ngono ya. Bengi iki do ora ana sing mbantu karo Bagong, Pak. Kadang aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Ear nendi? Metuke kula wa. Alakonane dhewe. Wak ladenane dhewe. Tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek njewewek cangkeme. Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong seru lara e, Pak. Menjawab aja, Pak. Yo, sing hati-hati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendem ning taman makam pahlawan. Njuk, batine apa? Mati wis ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo, sing hati-hati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah, aku mati lho, Tru. Yo mati yo mati yo, mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelengmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nah, aku mati. Aku ora nyaur utangmu, ora nyaur apa-apa tak ikhlas kegong. Edan, edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh, dadi kaya ngene kene, Pak. Nyon pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajing. Engkang sagung ngendharat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah e, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane teratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok ora ngene to, Tru. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe njak omong aku? Kowe ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Meng dhewe. Karo Kakang Garuk Kanca. Yo Kang, yo. Karo Kakang Onturjo. Yo Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Yo nyu yo. Inggih, Kakang Mas. Asem do mbeda aku. Tak plotroke karo aku. Aja-aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono gusonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem iki. Tes tur, Den. Yo tenan. Asem iki. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe waduh. Kok tak pecandasmu lho, weh. Kok ndugang barang gemes ya aku. Angsung tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Gak gak metu njawab gak. Saman metu njawab metu ndiro. Ya ayo nek ngono metu njawab karo aku. Oh, bulane do seneng metu njawab ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngopo? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh! Petok. Kowe aku jenes, aku sengit karo kowe kok koyo wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetat ngono kae. Kowe sing boso iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit aku. Nggih, Den, nggih? Iya. Kamu tuh, Kak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Kang Kaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Antarjo? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garuk Kaca, Kakang Antarjo, mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong iki. Omong apa meneh?
macem-macem ora yo nganti rampung, iya nganti rampung yo. Kene Kang. Hah? Ndoro-ndoro sedo metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajiban e, Reng. Kewajiban apa? Iki sing kewajiban mikir engko bar perang adegane apa? Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku engko tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tak tutke ya, Pak. Nang endi? Manut. Sing sarean mon endi? Weh. Ku tak pecah sirahmu lho kowe. Engko iki senengane nek kan ya masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan we kerang apa, Pak? Ora iso lek ngonceki to kowe. Ora perkara ora iso lek ngonceki, nggo mamah ki wis ora iso. Cangkeme ganti. Eh. Wedhus ora. Kerang ora doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ora doyan. Sate kowe ya ora tedas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Eh. Ora antil mudar lho, Gong. Nek aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok, ndok pitikku maksude. Engko tak gaweke ya, Pak, gane aku sayang karo kowe. Eh, ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sang Gareng para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Eh, sak karepmu sing gampang-gampang wae. Ah. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Oh, bapak mundur ngedaluk jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak apa ya? Heem. Men kabeh warga padha sesanti kamulya. Mulya iki ya rukun, ya tentrem, ya ayem, ya manunggal. Ha ta, Pak? Heem. Wis gek duneke dibukani bonang. Cilule, yung demlang demlang kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok linyuwara pelok barang sampe nake dhewe ra. Ya, mangga dadas. Sanggyan ing Prawadya Bala Mandekata lawan pindi pasor tambur miyang suling pepanden dalutek ong miyang suling pepanden dalutek ong. Dek mate, pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak.
sarsir-sarsir mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Durna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus. Enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu jaba ning pancen bocah ora gelem metu jaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus. Ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar wigar. Oh, ngaten. Lajeng. Diketapake para Sata Kurawa. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake dibate. Oh, nggih, dursasana. Lho. Oh, wis kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mremban Duna, nggih. Lah jeparingipun. Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang jejer sapa ing palange karepe Kakang Durung Limboyong lawan Semar singkirno ya dursasana. Wah nggih ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu-klungsu nek melu padha budal. I sewu kula diraken Kakang Mas Moha pas kula diraken. Curit kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ngong kepapaknya munggu ngaloko Antasena Pak De Surtayu ya lagu tadi kau ingin ngaglah kau ingin jalan monggo sing ngendhetake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Mremban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Loh, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ora wirawir antas malam-malam bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyuwun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para-para pun den Sata Kurawa. Ora san dadak duwe rasa ewuh pekewuh. Ayo, gage. Bubarno para Sata Kurawa nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakde Kurawa.
Marmo mboten purun kundur kula ing ngabadi ngunduraken kula wah kelakon pecah dadamu monggo dipun jajal mati wah pecah dadamu wah wah di Durmo Gati cemal tak jaluk ora bakal tak penehake kelakon mati dening aku ayo ngejawab tak wujuti woi lah pancet bocah ulah kena dikandani kanthi becik-becik kelakon tiban tanganmu tiban tanganku dening di tanganmu melocat sira tiban mati ae dale. Wis dian. Tanganku kejo-kejo entar, Jo. Dial we. Wah. Aduh. Wah.
mundur, Man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dateng Semar. Menawi kula kalian paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten korban. Kula semanggaken. Kese-kese, Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena, Man. Weh, lah ora pati nduga mana. Tenan ta wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula, Man. Mungsamu sapa? Kartamarma, anak kula Pringgondani Gathotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula, Man. Kula semanggaken. Dewe iso mabur, ora iso mabur. Lih temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang iwo nengen, nendang nengen, iwo nengen, iwo nengen. Ha iya, karang ya trampil kok gak ditok nggih. Wah. Durma gati perang. Pelang, Man. Heeh. Temu sapa? Wangsa Reja. Sapa? Wangsa Reja. Wangsa Reja iki anake Welku Dolce Balep Antarja. Wah, Antarja. Heeh. Kulo antem dadane gak popo. Weh. Barang dheweke klido. Heeh. Kulo di anu pidak cikil kulo. Apa? Di pidak cikil kulo, Man. Nyet ngonten disikut cangkem kulo cucit. Hmm. Barang niku dheweke le temandang ngeceban, ngeceban. Ngenteni ing tangan siji ngenten. Kulo maju sikut cangkem kulo til. Secandak sirah kula jegloke nganu dengkul ngene deng gleng gleng diwalik kayang cengeli ding kok kaya aku ora iso mbayangi to mang mriki mang mriki jamban dadi kula kula dadi Antarja kira-kira iso aku mraktekke welo apal Man sampean maju sampean maju hop ngandani to joloke ludak maju mulai maju mulai sikut cangkeme dies ngenten terus tangane ngenten iki set ngenten iki terus tambani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul blek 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 terus gondono diwalik antil cengeli ngenten iki oh ngono ta ping pindho oh disit ngenten iki iki dis wale set set ngene terus diganti ngene ludung ngenten iki kewan iki makne cilik kok terus dienggo praktek ra sak pinahe dipun cak madya mawon. Ah iya. Sapa sing kurang maju? Man. Hmm. Ku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wa wani. Mung suwe to, Man. Mung suwe akeh. Wedan. Sasa sapa wae? Antarja Antasena Gathotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo ponokawan wah lata gugu karepe dhewe arep mungsu sapa kuku kula niku wong tuwa heeh nenek iso Antasena Antarja gaga Gathotkaca kuku kula dukumba den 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 kok malah montor to kuku kula dukumba ndase anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh maju kuku kula terus mingke tantangane dewan ya maju banter ya. Utus. Macuk. Kekerno cagak anim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gegak Gathotkaca ya gelem. Antarja ya gelem. Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh. Kan
Wasena dubur gugur gugur ketiban pusaka kula tembus gigir prap-prap teng walikan cicit raksi sing iso matani Antasena. Pengumuman Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman Mama-maman sesengkuni budak. Mama mangrungake Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Mudar ora sembodo karo ling gleleng cit cit piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya cit aku kok ora patek ong gatekke buah sikur waduh kok lambene ngemu getih kaya ngono Maman. Hmm. Sa sampean weruh. Sa sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Nggo gawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendewa. Heeh. Pusaka kula mbat-mbat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silet. Tatet. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun tak jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang bae kula kuku kula sampean kuku kula bunga-bunga krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula bali. Heeh. Niku tangane Antasena codhet nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Heeh. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jujuh kanggo jemparing trai kula kan jliar kuku kula kejek-kejek dene kula candhane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol tiba teng sound control oh apa sound control terus teteng riki niku oh ayo mulane ora sok aleman burung kuwi nek nganti ketemu ponokawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sak wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur kok kowe dadak maju. Aja goblok. Mana ada apa ya, Man? Kenapa kok kaya kemeden? Di madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek aku arek ketemu karo aku arek nyocoki panah iki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Lah panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedar to kaya kena. Tak kempit. Edan ren. Aku iki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak.
Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngombe tira mendelek-mendelek. Jajan. Pak Diku Kurawa iki jancane lucu-lucu lho. Mengko pakartine aku ra seneng, aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoni-ngon? Manik pejajalan atau ora? Kok metune arep wani apa? Lho, lu meng genahke. Ora arep wani, ngong-ngong-ngong apa man? Karo to sira wani demen modar apa? Ha iya ta? Heeh. Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih sekune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih sekune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah enom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban cuda maneh dadi apa ibaraté. Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung sura tamtuhane Rebaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing metuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara, mang seminggir. Durna kula balekke teng Soko Lima ndak dadi maksiat. Koten Prayitna Semuriris Semuriris eka balik titi yoni gondo yoni Trisunya Purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar mun katon padhang kahanan karang kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula bangun karang kadempel. Ya. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adiku Wisanggeni. Sowan Siwa Ndwarawati nembung Sekar Cangkok Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adikku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun mustaka jamu Smyang Jimat Lima Sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugoro. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampeyan kudu isa gawe cara aja nganti gawe kapitunane ingkang Rama sedayanipun. Neng sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Dalu pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos.
Siwa Sumar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Yo, Siwa Sumar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggatan penjongko kula ndara. Nimangsa mono mati luwih ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubadara Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji prayogak nunggonira ngadhep sawetara iki ora pangling kaya ana sawane anakku lanang Drepsila Geni lan anakku lanang Ngrandu Gumbala wis anggeni padha raja sak praptamu nggir pinayunganing kawidadan wa aku ngaturke begitu katur ya wa ya cah bagus ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena Raharja cah bagus slamet tek aku Pakdhe aku ngaturke begitu katur ya Pakdhe ya ya Antasena ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat kulub atmajaku sakarone apa ta ing dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa timbalan apa ana wigati apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan Pak Mindrawati sepisan ngaturake bekti katur ya wa ya wis anggeni tak tampa dene dongkap ing ngangka loro prataku ing negara Ndrawati sowan kersane Kanjeng Ndrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan nanging aku pancen diutus nanging dudu pundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar iya wa. Lah wigatine apa? Dene Kakang Semar utusan nglawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela. Ngene ya wa. Nalika semana aku kuwi ngimpi. Jroning pasemenan mau aku karo Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak lawan Kiai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ana nganggane sapa wae ingkang cedhak lawan Kakang Semar. Ngono nggir. Iya. Tumuli aku nganti lawan para putra-putra Pandhawa sak petara sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa ta sababe lan werdine impen mau? Lah kok jemel ndara dasih impen ingkang tak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe ila dalah Kakang Semar bakal duwe gawe iya wa lah duwe gawe apa nggir wis anggeni ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel tumuli aku nglawan para putra saguh sak biantu kelawan Siwa Badranaya jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka ya wis anggene kuwi bagus kuwi apik lan becik awakmu Ndrawati rumojong nanging nalika semana Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndrawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya mula wa gandheng para putra ing kepandhegan anakmu Drepsila Geni iki wis saguh mbantu marang Siwa Nayantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kendhane Ndrawati muga kepareng nggalih aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwa Nayantaka mbangun desa tak
kondurake marang negara Ndarawati, Siwa Ndarawati, Siwa Prabu Kresna. Ing Duka yayasine pecaca bang mawinga wengis kumejot padoning latri netra kocak ngondarandir. Bung, wis anggeni. Ana dawuhmu apa wae? Ya bener. Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa, Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to wis anggeni tumuli anyagui dituwangkon dening Kakang Semar. Supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Gir. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung ponokawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan gone ngasorake marang Ratu Ndarawati? Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan? Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi ping pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndarawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan Pak Ming Ndarawati. Mula saiki yo nggir kowe tak utus Baliya sowano marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni aja gawe geger mbebutek banyu bening kanan negara Ndarawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawing wong tuwa ing Ndarawati iki sira anakku ndelep sila geni, trem mesti mastuhu dawing wong tuwa. Mula Kang Sangga kuwi sanggeni matura marang Kakang Semar golek srana liyane wae, sak liyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndarawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis modho sarta wis ngasorake marang derajating nating Ndarawati. Aku ing ora trima perkara iki wis sanggeni. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didum adil sing rembugan Wisanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndarawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh. Aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndarawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndarawati nggone gelar lan gulung Aturi Antasena. Antasena karep matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan ngonek ke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurudon telu saurupan, mung ponokawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung tegese Siwanaya entuk kaya arepa derajate ngaceplik nanging kae diwonge Jawantah. Lan aku ngerti. Pandhawa bapak-bapakku wong tuwa aku ki tanpa sumanding kelawan Siwanaya Antaka tangeh derajate iso mumbul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangandikane Pak Bing sadhe ngias karo Siwanaya Antaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima, yen kowe ora trima karo Nata Ndarawati, kowe arep ora trima piye? Pak Dhe gelem ngambil mari ngambil Sekar Wijaya Mulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pak Dhe ora tresna karo Siwanaya Antaka. Aku tresna karo Kakang Semar ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pak Dhe ora maringake saiki ngene wae. Gandhengake gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tontong, tak tantang jotosan piye? Lho. Kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku wis agung karo Siwanaya Antaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena? Sekar Wijaya Mulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin, isin karo mati itu marap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku rabuh karo kakekne Semar. Wilah edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Wala,
Yen ngono kuwi jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakene Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakene Semar, nggowe tau apa aku ngabekti karo Nata Darawati. Ingin dados senopati wonten negari Darawati menika kula. Menawi jenengan niku anggen wonten sinau menika badhe nantang dhateng sinuwun Prabu Darawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Darawati ingkang pamanipun Setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwadawa melu ora? Wah, mboten, Nger. Pun kula kantun ngaton ki mawon melu-melu malah ngrekoso. Nanti papane pun enter kadidean Mak Cilik. Medal Jawi kene. Yo, tak lakoni nami musuh Mak Cilik. Jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi iki malah dadi gegeran iki piye? Paman Setyaki iki pepunden, lah kok dadi tok tantang metu jaba. Ha jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan ora rampung-rampung iki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki ae siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Darawati iki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Darawati wani karo amane Garba Ruji. Wah, rasa ditirokke. Wagu ngirokke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi cangisan to. Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe menengo wae. Sekar jamu kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang tidaya ning Setyaki ning Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Darawati. Bagus. Semono kok aku Pak Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Weneh ki ora Sekar Wijayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Gene margane batimu tangga tak ayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Orang ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babaling nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Darawati? Hm? Nganti tok labu kowe wani karo makmu cilik Garba Ruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe. Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara, kowe Prabu mbelani kalian kula. Lah, rak kriwikan dadi grojokan to. Terus aku mungsuh Werkudara. Ayo. Ayo coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah, mboten saged. Ayo nek ora iso coba apa piye? Monggo. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso deleke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono iki. Loh. Welah ta. Wong edan tenan. Pancen wong loro iki wong dugal kewarisan tenan Setyaki. Wonten dawuh.
mak glibet ning antariksa kowe ora ora? Iye, kula semrep nanging sinten? Wis anggene lho. Lah wong sekaro Joko semua kita lenggahke ning pagedongan pusaka lah kok bocah kok wolah eling-eling anake Janaka, Janaka sing gerang sing nane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki, wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar iki kaya ngapa? Nyai Janaka wonten timbalan Koko Prabu Werkudara. Nggih. Usawetara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ana ing Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ana ing Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak kespadake. Ora ana suwaning si Abimanyu. Arjuna, putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis sugih kula mboten sumerep dhateng putra Waduka pun Abimanyu. Malah sak mangke jaring para nayaka ing kasatriyan Tanjunganom, bilih Abimanyu sak mangke mindhan saking negari utawi kasatriyan Tanjunganom semono uga. Wah, Antarja Gathot lan Antarsena uga ora sowan ana ing Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunya anak-anakku. Ning gandeng tumrapaku, Antarja Gathotkaca lan Antarsena kuwi bocah nom sing lagi rumagang. Mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedhenge lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sabarakane mbarep kakangku. Niat langeneng kalanggiwan. Aklar. Pandan moncar oh, tinon ler kekonang surm sorot hitan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing derengan tos parpesame imbal wacono kasaru suwaning Raden Abimanyu sumawon Raden Gathotkaca dumraja kanpa lalapan kan jabala Mandawa mbya kumulung mangung sireng soto pura anut lakuning Kurawa hene patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata ing Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Wawa Prabu. Sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjunganom kula nyuwun pangapunten. Krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten Praja ing Amarta. Krana nderekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula pun Nyai Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel. Inggih menika
hamba bantu dateng buat repotipun si Wono Yontoko. Kakang Semar Darbi gawe opo kulup netepi dateng menopo yang sampun sinas minta akan diwo itu meraping kadang kulupun nyaji wisanggeni bilih si Wono Yontoko wonten salah berting pas benen kanti ngalmowo cahyo tuwe namangku Sanggiwang Condro kumunten kiai Semar badhe gadah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan apa syarat srana ninggir putraku Tanjung Anom mboten sanes kejawi namung ingkang putra pun Nabi Manyu dinuto dening Kiai Noyontoko supados nyuwun ngampil pustaka jamus miyang jimat kelima sadawa. Manyu kula wonten paring adawu. Apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babakan pustaka jamus yang jimat kelima sada. Yen to pustaka jamus kelima sada kuwi pusakaning para Pandhawa, kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta. Mongko ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen. Syarat sranane kudu mboyong marang pustaka jamus yang jimat lima sada kulup atmajaku bocah bagus mula bali marang karang kadempel matur marang Kakang Semar yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka jamus yang jimat lima sada nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuane dene dadak mbutake pustaka jamus yang jimat lima sada kulup. Nuwun pangapunten, Bu. Hari bakso ingkang putring mringgon tani kemunjo atur sumadhuwa Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetyo dhateng si Wono Yontoko. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka jamus kelima sada sak mangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetyo parandiri mboten saged linampahan mila ingkang saking menika keparang mboten keparang kula badhe nyuwun pustaka jamus kelima sada upami mboten dipun parangaken dinten sak mangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra menika dados putraning para Pandhawa naik mlebet paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong. Sedewa kula wonten maring adawuh Sira Siadyaja nganti wedi kangelan pisan ingkang padha bandha yuda aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka miloro kelan atmajaning si Abimanyu Sedewa. Ditoto. Wah, ingat asih kowe anak Werkudara bobote mulih. Milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun laturaken menika sanyata, sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi ngantos kula mboten saketaken maturaken pustaka jamus kelima sada. Badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati mudhar tenan. Thank you.
cah bagus. Abimanyu anakku. Ojo banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesemban. Wong atuamu, Koko Prabu Puntadewa kuwi banget. Ndak aji-aji, lah kok dadi wani kowe. Matur ingkang kaya mengkono, padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kiai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng paduka ngantos sak mangke paduka jejer minangka dados langing jagat lan curing bawono. Menika mboten merucut kaliyan labetanipun Kiai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Wonten timbalan. Mundak dadi rasenaning para kamula sak negara Ngamarta. Ingkang padha ora seneng, ingkang padha ora demen lawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok. Mung perkara kaya ngene lha kok dadi nganti gegeran. Iye. Kanjeng paman keparingipun pustaka Jamus Lima Sada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka. Para paduka kawanan. Aturna Kyai Semar, Kanjeng Rama lan Kanjeng Paman, aku mongko sing ngurusi wong tamu mbok garuk kaca. Lah kok si Adi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamulingan. Sedaya sampun dipun dawaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Kerampungane piye? Pustaka Jamus Kima Sada kula aturaken dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi aluwer kudoro. Mboten. Mal samangke garuk kancan pun Abimanyu sampun wangsul dateng ngarang kadempel. Wah, jlambrok to ya. Monggo kula dherekaken. Kuncang kancing langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing Antarja inggih kula ingkang sowanmu para ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhene atiku ora liwat pangestuning awakmu mandura tampan ana lho mendinga jimat paripendayane ning kasantosan piye hmm? Ana apa lah kok dadi janur gunung kadingaren. Sirat Majakun Jangkar Bumi sowan noning negoro Manduro. Sepinten kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadono. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atamu apa diutus pundhen Pandhawa? Apa saka arepe anak kula nang dhewe? Ih. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadono. Mugi antadosna ing kawuningan wau sowan kula menika sak mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipunutus dening Siwana Yantaka. Lho. Semar Badranaya. Ih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten, kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa.
ingkang sampun nampi sasmito bilih kinen caket kalian Kiai Semar. Sabab sak mangki wonten madyaning pasumenan Kiai Semar kadidine mangku sanggiwang rembulan wekasan raganipun Kiai Semar mencorong mawa cahya tumuntun sinten ingkang caket kalian Kiai Noyontoko badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kiai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng karang kadempel jebul nyatanipun Kiai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa namung mugi dados ing kawuningan wau sedaya ingkang dipun tindaken Kiai Noyontoko menika mboten bari saged kelampah duwe mboten saged kasembatan malah mboten saking pambiyantripun Padukawa Mandura. Lah terus aku kudu piye? Padukawa Prabu Kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kiai Nenggala Duwin, Kiai Alugoro. Kula suwun ngambil badhe kinaryo sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugoro kasinggihan mekaten. Wonten sul. Naga Bagindra, nggih, wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget-banget nggone ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang dijuluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa. Slagine Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngias marang Nata Mandura? Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa? Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajat apa? Ing ngatasé mung kepengin bangun desa wae datang anggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala iki pamunaing satu sekti. Kyai Alugoro iki pamunaing satu sekti. Kowe dudu pusaka bae-bae nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma, duk aku nglakoni tapa ning tengah ngalas. Yen kudune Semar iki nyawang karo jejere. Jejere mung ponokawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere meng batur golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalindra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura, Semar kuwi ngece karo Nata Mandura. Antarjo. Nyuwun mapunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng Antaka nadyan dados bleduk. Raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugoro. Lho. Mekaten sampun dados prasetya ning manah kula. Wah, adal jagat dewa panthen kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wonten wangsul langkung ajrih kalian Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kiai Noyontoko sebab sedaya sampun sami nyebat Kiai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kiai Semar menawa mboten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripaoso kedah mekaten. Iblis kowe. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun mula sora karo Antarja sak gelem-geleme apa dianggep aku kalah karo sampean yen pancen sampean ora kena dikandani sampean ora kena dilermake rasane ayo tak ajangi jembar legane atiku Antarja ora bakal mundur padangi wani petengane apa meneh. Wah.
Tolaruto saking kuto sangkuru kulo Yenamutu so sangsi. Wah, tobat, tobat. Aku tadi malang krek neng ngarepe wong tua. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka, malah sajake duka ya sinipe mula sora karo Antarja. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara, yang ditabuk ngrasake lara, apa meneh dicempalani dening Wah Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi. Tajange jembar legane atiku. Wah, panusmane jajalalat. Wani karo Rata Mandura jaluk mati cara piye? Kakang Prabu, Kakang Prabu. Lho, Kresna, inggih Kakang Prabu. Wah, panas maning jajalan. Antarja kuwi kandhane ora kuwi. Oh menungsa sing jeneng Antarja kuwi kandhane ora kuwi. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing ngatasé bayi wingi sore wani karo wong grang. Antarja, wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Mandura? Nuwun pamunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ngambil senjata nenggala iki ing Alugoro. Kinarya Sarat Srana Siwana Yantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipun kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya, menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono. Dikira Antarja iki wong jirik getih wedi mati. Kakang Prabu? Nggih. Menapa Kakang Prabu sampun dawahaken asta? Kan pun Antarja. Yo, pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Adem ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaking tata krami, kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu, mboten saged meper dhateng Mubal babali kanepson mekasan. Kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wah Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta. Utawi dipun cembalani dening Kanjeng Wah Prabu Mandura tartentu panjenengan Udibati runtik penggalipun. Kakang Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngambil Kyai Nenggala kan Alugoro. Lho. Sing jelek iki jane sapa? Semar apa kowe? Nggih, kula ugi nyuwunaken ngambil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak dikontosen arga ngapa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Samenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula aturi rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken Nenggala kaliyan Alugoro. Lho lak ya Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki ngarepe nggo ngapa coba? Thank you.
Sandya Pala Pandhawa mbiyuk kumulung mangung siring soto Kurawa ambahungke ing Ndara Sena matur nuwun nggih. Iya, Kek. Padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Jiwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mang sanggupi. Angin sampean kepingin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta dewine Kanjeng Prabu Mandura. Kusik, Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna panjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok, kok Prabu? Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane areng apa to? Mang dadake siji riyen to. Dadi gateke. Mbok menawa sedo payu mayang. Bisa dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggon apa ngandelar. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo Marsih, Pak. Asih kok Marsih. Marsih. Kudu dadekke setunggal niki. Nek cara sak niki kekuatan telu niku dadi siji terus mengke wonten sunar sing munggah wonten langit. Kaya film modern ta. Kaya Terminator ta, Tru. Ultraman. Kok bayange ngono kuwi, kok bayange. Oh iya. Mancen syarat niki dadi srana. Iya menika tumedhak ing kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang senapa sampeyan napa kula niki mung kari manut keparinge sing gawe jagat. Mergo Pandhawa niku pamomonge wonten kalih Sinuwun Darawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki, pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak. Yo. Janowo pusaka digawa. Nggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Ayo kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa mergo wis sinampiran pakanan nggo dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi. Ayem tentrem rukun niring sambikala Bagas Kewarasan tansah sinanding Ndara.